cinebah ngonraina protania gelar neng saben anggeret ka bulan sapi biyong nia dale dene ana jurang cukruk kandhati lineng toya jurang cukruk yara wangkana tumanjak para pepunden, para tamu kakung putri kendhat mileng budi. Kuandene kula minangka pengendali wara juru panata wara gandeng genalang wanci swasana bargan kawiwitan
Sawetawis keparang gambuka wiwaraning suka dwaraning kandha mure para ingkang samya kabuking nala saged lebda ing karya sembada ing samudayanipun. Ngaturaken wilujeng rawuh dumateng sedaya para tamu kakung putri pun sekecaken lenggah kanthi sak merdikaning kayon seksamaning budi miwah karsa ngantos rampunging gati nuwun. Trisang kabiranu renangkul kinempit nempit risang retnaning bawana Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah la qaula wa la quwata illa billahil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Kawilujengan karaharjan miwah kasantosan tetep subanding kajiwa lan kasarira tumanduk ingkang menggugati sumrambahipun kula lan panjenengan sami nuwun kala nuwun. Para pinisepuh, para pepundhen ingkang tuha begdarma, para nayakaning negari satriya kusumaning bangsa ingkang tansah rumeksa dhateng karaharjaning praja ingkang tuhu wicaksana. Boten katalumpen sedaya para alim mewah ulama ingkang rinten mewah dalu tansah sumanding kitab suci wayuning Ilahi. Babar pisan minangka panuntuning kiblat ing panembah dhateng kawula dasih kang pantes pinundi saha kinabekten Purwa Widodo rahayuning atur. Kanthi ngenepaken raos ngeningaken Pancandriya monggo Bapak Ibu Kang Mas Mbak Yu lan sedaya para adhi sekaliyan. Sawetawis kula dherekaken ngrajut budayaning ponanggangga sinawung manungku puja miwah syukur kunjuk wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi mapinten-pinten kanikmatan kanugrahan katiti wonten ing siang kalodhangan menika. Panjenengan sami du para pepundhen kepareng silaturahim wonten salebeting upacara pahargyan prasaja tumapa ing gati biwadaning sang pangantian kekalih sholawat miwah salam duh para tamu. Tetep kita pepetri sesarengan pun sanjungaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sanget kita tenggo syafaatipun wit wonten ing alam donya dumugi ndelahan mangke amin Allahumma amin. Sinurung saking sedyaning kayun ginugas saking prentuling manah binuka saking sedyaning nala parikedah kula pun taruna kang miju saking wali kukun cumantaka babar pisan minangka pengendali wara juru panatawara marak ngabiyantra tinimbalan ing kesdumang gugati pepundhen kula Bapak Mukani miwah Ibu Porwati ciptaning kayun duh para tamu. Bapak Mukani sarembit gar wonten kalenggahan menika kepareng netepi darmaning sepuh mahargya siwinipun kang dahat kinasih
Senongasmo Diah Ayu Roro Alfian Ladamayanti ingkang nedya kajatu krama daup kalian jejaka kang pinilih senongasmo Bagus Vinanda Fadilah jalutanaya pyanipun Bapak Muhammad Safi'i miwah Ibu Juminah mijil saking Carian Kecamatan Bendo Magetan Kadipaten Tatan Kali Magetan Jawi Weton. Mrejana sampun dukap titiwanci tumapa ing gati daya kawiwitan do pratama ing mangka berkah pangestu panyansami mugi katumprapna dhateng kasing temanten kekalih ingkang kepareng binanduling akrami sekedhik lenggah ngantos rampunging gati nuwun kawa nuwun alinga salah jatmeka yen wacana kudu manis mure sang seming sesama katur dumateng ing megugati Pak Mukani Sariwit Garwa moga kepareng manjing panti pambusanan temanten putri bangke kepareng apit tindakipun temanten putri kang jemkar saking madyaning panti pambusanan inggih tepas wangi kepareng mangke manjing wonten madyaning Paningrat Agung kursi pinajang bali kang winangun katur dumateng Pamukani Sariwit Garwa keparenga manjing wonten madyaning panti pambusananipun temanten putri para tamu kakung putri katinan saking Mandrawa pyanipun Bapak Mukani Sariwit Garwa gandeng kinela ing wanci kinela ing swasana pangging temanten boten dangu malih kawiwitan ing mangka katur dumateng Ibu Juru Rias penganten Paniti Busana Pangrengga Busana saking Queen Wedding Organizer kagunganipun Ibu Ayu Kusumawardhani pun biyantu sedaya kadang asisten keparenga samapta ing gati sawiga ing diri. Para tamu kakung putri pratandha pahargyan kawiwitan monggo panjenengan kula dherekaken maos basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi kanthi nyebut asmanipun Allah Gusti Kang Maha Welas lan Maha Asih. Pahargyan kalengga menika sageta purwa madya wusana kaleksanan kasembadan lulus niskala tanpa nggih pambengan sekara-kara. Amin. Allahumma amin. Dumateng Ibu Ayu Kusumawardhani saking Queen Wedding Organizer pun biyantu kadang asisten sekaring kedaten nenggih temanten putri kaapit Rama Ibu kekalih kairing putri Dumas Talangpati jengkar saking madyaning panti pambusanan manjing Puraya Agung. Monggo Bu Ayu samapta lan satata lamun Tocinandra katon mijil uwi garing tias kono
desanya ketang mijil wigaring tias manembro karo tembang mijil kang sinanggit dening para wali nilai saking Mas Bambang Mijil kinanti ngantos pungkasaning tembang wonten 11 tembang pun pungkasti pocong tembang hakikat gambarak manungsa wonten ing alam ruh lajeng tumurun wonten ing arcapada balik malih wonten ing alam kelanggengan alam ruh malih gending-gending kang sinanggit dening para wali kagem siar Islam natkala runuhun natkala semanten endak ing jaman rame menika tembang mijil kagem pengenget-enget miyosipun temantun putri kang badhe dipunatip Rama Ibu kekalih kairing Dumas Palangpati pamukani ngudur raos bune piye Pakne sing gedhe pangapuramu apa Pakne padatan temu manten ki jam 10 parandene ki ora bune awake dhewe nut rantaman saka Eyang Kyai Carna minangka pujangga jam 09 kudu netepi upacara kang wis dipetung etunganing para winasis. Iya Pakne ayo anakmu dikanthi manjing ana madyaning Puraya Agung. Iya ya Pakne cemlorot Iyayah Sesotya copok saking madyaning ngembanan tobat ayune manten putri ora ana kengungkuli dasar sing rias ya ayu jenenge wae namine Bu Ayu Kusumawardhani mijil saking Queen Wedding Organizer jan iso malih tenan mantene pawaan katuranggan Maeswara ngemu Sudama wanudya galak ulat raga karana gonas ganes meraati mbombrong mencorong besengut tambah patut yen nesu malah tambah ayu apa maneh yen nangis tobat tambah manis beda bojone Kasdi nangis mbewek welak ana bojomu Mas Kasdi bojoku barang ya ngono rekmo ginelung sinawung cunduk mentul jejeg tengah doyong pinggir kinarya lumaksana ponang cunduk mentul kaya bisa ngawe-ngawe marang priya kang dadi pilihane nduk anakku ngger bocah ayu bocah kuning injih Rama samuwening napa candriamu aja tumpang suh jroning pikirmu ya ngger nduk dina iki bapak lan ibumu bakal tepi wajibing wong tuwa kanggo sira ngger Alfiana Damayanti injih Rama ayu jodoh bisa saja kanggo kowe ya ngger injih Rama semenaga bune piye Pakne coba tak ndelok jam pira iki jam 09 kurang 10 menit oh iya ora dadi ngopo bune ayo kenepno rasamu bune waning napa candriamu aja tumpang suh jroning pikirmu ayu jodoh bisa saja kanggo anakmu iya iya Pakne eman kene yo ngger tak jawabian ngenepke rasa ngeneke Panjandriya yen to terbit kula namung diterek dateng kasteng jenengan Kanjeng Rama yen to terbit
kene-kene ya nduk sirnakno ewa perkewa dirkama sangga runggi istaken dawuh Rama mumpung sineksenan aji sepuh bune Ibu Parwati Bapak menika kula minangka jejering pager ayu kepareng ngaturaken bogo jenar jangkep weh pinter tenan Putri Dumasi. Inje Bapa Lepati Agung Pangaksama menika kula ugi ngaturaken uber rampe sampun penyantampi iya wis tak tampa uber rampe kanggo manem Brahma tumapak ing dhauping anakku wis tak tampa pangawaking Puspita Adi wujude kembar mayang sakembaran mara age tumuli tampanana manggala yudha ngestaken dawuh kula namung dederek dhateng panjenengan Bapa Mukani pitungkasku welingku reksa sing ati-ati coba werdekno apa kembar mayang iki banjur lentor rampung sira tak parangake madal pasilan megaten injih kembar mayang badhe kula werdekaken Bapa Mukani kembar mayang eko wis ngarani tambahi volumene musike Mas kembar padha mayang eko sekar hati-hati manggala yudha Putri Dimas istaken dawuh Bapa Mukani wit eko dadya sranane pepinginan neraki pas senggak me kenaryo semno sudo pinaringan berkah rahmating Hyang Widi satema bagya mulya tondo menawi to pahargyan dhaupe temanten kawitan dampyak tindaknya temanten kakung Yayah Mahesa kang ginelak kebo giro pelok barang segera
sumanak sumingkir sekeras kuatir girang tanpa sumelang wetanono janmo kengganggu kamardikane menika tawarne kaki temanten ingkang lumaksana kairing sedaya panekaring temanten kakung putri kawis tinggal lumaksana urut runtut kang sarwa pati jajar datan glengking sedya datan warsa dateng tumapake titlaksana bagus winanda fadilah jalutan oyobyanipun Bapak Muhammad Safi Ibu Jumilami je saking carian bendo Magetan Jawi Weton kawis tingaske mandra panekaring temanten kakung mijil saking bendo Magetan lumaksana memetri kagunan Jawi gegolang kabudayan ingkang endah manjing wonten madyaning gapuraning pawiwahan sorak kang gumuruh sedaya para tamu asung panghormatan dhateng lekasing temanten ingkang kepareng miwiti upacara panggih prapteng ngungganing ketunuju gya kendel sawetawis tindakipun temanten kakung sedaya para tamu kakung putri monggo kasuwun jumeneng rumiyin ngadeg sawetawis pujangganing pawiwahan Eyang Kyai Sarno Samapta Gati Sawiga ing diri wandene tumapak ing pangging temanten Yayah Cantaka ing mangsa riris A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kanthi nyebut asmanipun Gusti Kang Maha Welas lan Maha Asih Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing aripiniji Surya kang pinilih dawari ditekasih tegesipun minggu kliwon Surya kaping 29 Maret 2016 wanci tabuh 9 siang wonten titahipun Gusti wujud jalu lan pawestri miwiti upacara panggih pangudi gambuing penggalih kanthi tangkeping asta linambaran raos tresna sejatring tresna ingkang tumuwuh jroning nawa pun wastani judu tetali mangsa siji judu loro tibaning kabejan telu tibaning pati ora ana menungsa kang bisa nyelaki lan ngerteni kridane ngati tan bangkit ngasorake purbaning Gusti budidayane manungsa ora bakal kuwawa ngungkuli garising kang kawasa pujangganing pawiwahan panjenenganipun Eyang Sarno ingkang mratitisaken upacara panggih kanthi matek mantra sekti tumanduk dhateng temanten kalih murih jiwana nirbaya nir ing sambikala mangkono temanten kakung nandika Yai inggih Kang Mas sawangan Yai pun Kakang Idak Wijidadi sanepun Kakang Daup lan Siadi Yai sapunika sampun rawuh temanten kakung lan putri pindha sasongko tumedhak
blas keladrange temanten anyar cok sajuru-juru jurusane Pandulung so hae hae lo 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 hae hae iya eto bener kasih temanten dinamo anang sepake wis dadi kudangan rukuning bebrayan Sindur binayang kagem hanyi kepi ponang temanten rampung panggih sak ngandhaping taruh agung dede temanten kakung putri kalenggahaken wonten Madanis Mojati eko bener kasih temanten anyar sayane gilar-gilar tina mo anang sapake wis dadi kudangan rukuning nyata sang penganten anyar delok barangmu sepira Mas Dimek pipamu lho copoten jare dituku wong pipamu ki 3 juta tukon 2.000 padate 1 juta ra mbok kekke lho ngorjen nganggo pipa jare 3.000 tuku sak lambi-lambine arira mamanger tapi nak tau karek nyem barang kowe mbok sembarang dan era niro indo lo tamu samya angelileng leng yo kapandu rasa memanuhara angel sang pengantin nunggawe nayangkar iyo kanthi rahmating Gusti do para tamu kabuat
Stupian sami Pak Enggati dauping temanten kalih lulus tan manggih pambengan sekara nut rantamaning jangganing pan eyang sar tabu sedonga songo tepat pagi. Alhamdulillah. Ing pangajab saged temanten kekalih kenep raosipun wenih condriyanipun pun tresnani sapadanipun. Klentu pandumuipun saged iman lan Islam bagya mulya kang sinedya bisa renggang gula kumepulut tekipun dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Allahumma amin. Para tamu kakung putri rampung panggih Ibu Ayu Kusumawardhani lan sedaya kru asisten tan kantun saking juru potret wartawan foto Bu Ayu mangke rampung kabundut gambaripun Dumas Talangpati Madal Pasilan. Baline barangmu mek, kok ambek cepakno penyanyimu ki urung enek ya. Nah ditintingi neh. Najan sira pinunjul nanging aja sira jur kladuk nyelingono wong urip anggendong lali den elingo uripiku becik